kula panjenengan sedaya Kanjeng Nabi Muhammad paling betul ya ibadul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ojo putus asa sangka rahmati Gusti Allah. Gusti Allah iku bakal paring pangapura sak pira akeh dosane kawula niku. Ojo terus awak dhewe iki wong duwe salah, duwe hilaf, terus mari waduh dosa wis kakean, aku wis putus asa kaya iki. Aku menawa model kaya apa mentok rasane awake kaya urip gak nganten. Mati karo nganten, akhir putus asa. Ora delok lek Gusti Allah iku paling rahmat, Gusti Allah iku Rahman Rahim. Rahmati Gusti Allah nang gone kawula iku luwih agung timbangan kesalahan kesumpekan sing dilakoni sing dialami oleh kawula. Ora delok Gusti Allah duwe sifat sing model-model kaya ngono. Akhire dhewe putus asa wong nang gone rahmati Gusti Allah iku merupakan satu dosa. Awak dhewe dosa. Innahu huwal ghafurur rahim. Gusti Allah itu kang akeh pengapurai, ar-rahim tur kang akeh oleh paling welas asih lakune kawula. Biasa tetep dasar ini bro, dasar tetep muasi sifat rahman rahim Gusti Allah. Aja terus mari ku dari sembrono, wono karepe dhewe. Apa cek sampean kok gawe lakon model-model aneh-aneh sing kebacut kaya ngono. Gusti Allah rahman rahim. Yo ora kene direm model kaya ngono. Wa qala Daud sallallahu ta'ala wa hal jaza illa kafur wa hal jaza onto bakal denwal sapa illal kafur kejaba wong-wong kang akeh angasi. Jadi tidak akan dibalas dengan siksa Allah kecuali orang-orang yang memang kafir. Akeh anasi kaya ngoten iku sembrono karepe dhewe terus mari ngono kaya ana wong model nantang sing nang rokok nang godane rokok nang godane dhewe. Apalagi itu termasuk wong kafir. Wong sing angas dan menantang. Untuk sak kawaran dhewe wis Gusti Allah wis kau tidak seperti itu. Ya, Rasulullah itu kula jenengan sedaya kok wis kebacut nglakoni sing awak dhewe ketika nglakoni perkara wis nemen oleh ngaku terawat dhewe terus sampai menjadikan kita mustahab. Jangan sampai tetap kudu muasi nyedhek nang Gusti Allah. Dan optimis yakin bahwa Allah itu Ghafurur Rahim, bukan hanya Ghafur. Gusti Allah sifatnya bukan primo tempuro tapi Rahim, paling welas. Ora enek perkara sing dumunung tuwi boten milik kula panjenengan sedaya iku kecuali Gusti Allah iku barengi karo sifat Rahman Rahim. Iku mesti ora kaoleh aku kowe wis mentok sekali. Wis kowe kae mboten langsung. Wa qala dawu sapa Allah inna qad uhiya ilaina anna wa'ada kadzdzaba wa tawalla inna satamani kita iku qad uhiya teman-teman den paring wahyu sapa Yesus ilaina maring Yesus anna wa'ada satamani siksa iku alaman ing atase wong umrah ing atase wong kadzdzaba kang ngoroaken sapa wong wa tawalla lan bingung sapa wong. Lagi alamati wong sing bakal disiksa karo Gusti Allah itu man kadzdzaba wa tawalla. Wong sing gorohno, wong sing ora ngandel karo dawuh-dawuh Al-Qur'an, dawuh-dawuh Sunnah. Wa tawalla lan minggu. Oh jenenge minggu iku ya napa? Wis ora ngandel blas. Walai selama wong niku sing ngandel, selama wong niku sing
nekokno nek Gusti Allah iku zat kang suci. Terus Kanjeng Nabi Muhammad niku utusan Gusti Allah, lepas dari kemampuan dia untuk melakukan segala itu apa tidak, harapan rahmat Gusti Allah itu gede. Tapi lek wong iku wis ora ngandel karo Gusti Allah, mengo nanggone Gusti Allah, mengo nanggone Kanjeng Nabi, iku sing bakal disiksa karo Gusti